Bismillah, Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derenge ngaos solawatan sareng-sareng kula jak tawasul ngirim hadiah Fatihah kagem para leluhur para kiai tikal bakal tulung agung dengan harapan mugi-mugi urip awake dhewe niki kebak barokah, mugi-mugi anak-anak solih-solihah sregep anggenipun ngibadah mundak ngeparek wonten ngarsanipun Gusti Allah. Liridaillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liridaillahi masyaikhina muallimina khususan man fatahatin hadal wilayah hadal qaryah bil khusus Syekhina Mbah Yai Ghazali Manan, Mbah Yai Ghazali Ahmad, Mbah Yai Maimun Zubair, Mbah Yai Mundir, Mbah Yai Komarudin, Mbah Yai Imam Fakhri, Mbah Yai Zainuddin Mocosari, Mbah Yai Mustajab Gedong, Mbah Yai Abdul Karim Lerboyo, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marsuki, Mbah Yai Idris, Mbah Yai Ihsan Jampes, Mbah Yai Dahlan Jampes, Mbah Yai Jazuli Punyai Rodiyah Ploso, Mbah Yai Khalil Bangkalan, Mbah Yai Nawawi Al-Bantani, Mbah Yai Dalhar Watu Congol, Mbah Yai Madalhar, Mbah Yai Khudori Tegarjo, Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai Zamrod Jasar, Rosi Kencong, Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Yai Mukhlas Khudori, Mbah Yai Mukhlis, Mbah Yai Abu Syamsuddin Batu Ampar, Guru Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Zain Muhammad Arsyad Al-Banjari, Mbah Mursyad Panam Besari, Mbah Kate Panam, Mbah Muhammad Besari, Mbah Nur Sotik, Mbah Ilyas Bazan Besari, Mbah Harun, Mbah Syariah, Syekh Basyaruddin, Abil Khusus, Mbah Hashim Ash'ari, Mbah Yai Wahid Hasan Kus Abdul Rahman Wahid, Mbah Yai Wahab Abdullah, Mbah Yai Bisri Sansuri, Abil Khusus Sultan Aulia Sayyidina Syahid Abdul Jalani, Wa Syafi Hasan As-Sadili, Syekh Bahauddin Majlis sing hadir kabeh wonten menika majelis ya Allah jenengan takdir dados kawula panjenengan ingkang diparingi rezeki ingkang halal barokah, rezekine lancar barokah, keluarga diparingi sakinah mawaddah warahmah, putra ugi wayah dados dzurriyyah ingkang thayyibah sholih sholihah, mugi-mugi utange lunas kabeh, muga-muga golek utangan penak kabeh, muga-muga seduwanten iso sowan Mekah Madinah kabeh. Muga-muga son-son sing derek khidmah seduwanten iki diparingi barokah. Muga-muga seduwanten kalih Gusti Allah dilebetaken swarganipun Gusti Allah. Qadail hajat wal tafil balayat wal kasfil kurbat hajate piyambak-piyambak. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monitor panggung wonten nggih. Anu monitore ra didamel cetha ngoten. Bismillah. Alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Sayyidil anam nabiyihil ladis tangkodana min ibadatil awsani wal asnam wa ala alihi wa ashabihin nujabail bararatil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Ingkang kula hormati kula ta'zimi para alim ulama, para kiai, bunyai, sesepuh, bini sepuh, nggih monggo. Ini napa kopi? Rokoknya begini. Ngilingne. Ngono wis dicepakne kok ngono. Tapi yo lali ngono lho. Ingkang kula hormati Mbah Yai Abdul Khalik, ugi Mbah Yai Soleh
pengasuh pondok nate nggih teng pondok jenengan niku nggih. Supe naminipun dagu. Pondok napa Yai? Himmatus Salamah. Panjenenganipun Romo Yai Sukardi. Ugi seduwanten para kiai-kiai ingkang rawuh boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun pejabat pemerintah dalam berbagai tingkatanipun Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil serta ingkang kula hormati malih dumateng pejabat pemerintah desa, Pak Kepala Desa, desane nderek napa to niki? Ploso Kandang. Berarti lurahe sing pacane kaya warok imeng ya. Nah niku wau Pak sapa supe kula? Pak sinten namine? Pak Agus, Pak Jenderal kalian Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, kanca-kanca Banser, kanca-kanca pemuda. Ugi ingkang kula hormati malih grup hadroh ingkang kula banggaaken. Kene jenenge ya. Napa namine? Hadroh Ababil. Ababil niku manuk. Jadi tapi duka kok vokale wedok. Sing mburi lanang, mestine duwe manuk. Sing ngarep kok wedok paling ya seneng manuk, ngono paling menawi ngoten. Kira-kira terjemahe ngoten. Kalian ingkang kula hormati malih MC sinten namine niki? Oh anak nyarneh. Jo Plutuk karo Jo Kletek. Kalian seduanten kanca-kanca PKL mugi-mugi laris manis. Kalian ingkang kula hormati seduanten para son-son ingkang derek hikmah niki sone kuwatah yang terkumpul dalam Son Horekta, komunitas Horekta, Horek Tulungagung. Wonten WAG Audio, Hana Audio, KWT Audio, SB Audio, TB Audio, SDH Audio, Armada Audio, KD 2000 Audio, LS Audio, 95 Audio, Sumberia Audio, KWB Audio. Sabar nggih kula sebut riyen. Sing sabar. Iki koyo nyebute wong arep ngirim ngene lho, Bu. Boten niki tapi son-son sing khidmah iki Sumberia Audio, KWB Audio, Cenul Audio, Ramona Audio, Kompak Audio, BSS Audio, Laila Jaya Audio, Xbak Audio, Danil Audio, PRM Audio, Virgo Audio, DNX Audio, DMR Audio, Putri Ayu Audio, MNJ Audio, EDS Audio, dan total seluruhnya son pada malam hari ini 26 son. Tepuk tangan buat son-son ini. Sing biasanya damel karnapal niki damel pengaosan. Gitu? Damel solawatan, muga-muga mlebu surga. Sone. Nah, sone niku mesti goleki sing duwe. Ngono lho. Dadi yo wong engko yo ketut barokah sone niki wau. Yes. Kalian ingkang kula hormati seduanten para jamaah Bapak, Ibu, Mbah, Mas, Adik, sing ajeng niki puding ping napa niki? Oh, sholawat husnul khotimah Al-Fatihah. Ya ben husnul khotimah. Tuwek-tuwek kudunge ping. King mriki kula tingali kaya madu mangsa. Lah nggih, kalih seduanten para jamaah nggih, pecinta ngaji sholawat dan pecinta son horek dimanapun Anda berada, moga-moga selalu dalam lindungan Allah. Yang pertama-tama dan yang paling utama nggih punika puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sak menika diparingi sehat walafiat. Muga-muga diparingi rezeki lancar. Muga-muga sing hadir kabeh kalih Gusti Allah diparingi hidayah, barokah, rahmat, maghfirah, uripe kepenak nggih to. Adongane sing hadir kabeh iki paringi panjang umur kabeh. Dalam rangkane nggih menika
anniversary apa to? Ulang tahun utawa milad Horekta yang kedua. Jadi kanca-kanca son-son sing gadah son Horek niki gadah komunitas yang 26 mau kurang lebih iku ngadakne anniversary. Tur alhamdulillah wayahe anniversary niki ngundang pengaosan lan sholawatan. Alhamdulillah. Tepuk tangan buat Horekta Tulungagung. Niki nggih pas ngundange kula iki rumaos kula kaya nepaki. Mergo kene iki ya kadung terkenal kiyaine Son Horek. Nggih napa mboten? Heeh. Dadi alhamdulillah. Jadi anggen kula ngancani kanca-kanca niki alhamdulillah ya kanca-kanca malih seneng ngaji. Guys nggih ngimbangi ngono lho nggih. Kaya Agustusan, wayahe karnapalan, wis pancen nyambut gawe, tapi nglebure damel ngenten-ngenten iki lho. Nglebure damel ngenten-ngenten iki, damel pengaosan, damel sholawatan. Dadi cara wong imbang ngono lho. Kados jenengan ngoten lho. Imbang kadang ya pengajian, nggih to? Kadang ya sholawatan, kadang ya rasan. Nah, iki kudu ngarep dhewe iki. Nggih napa mboten? Sholawatan ya banter, kadang ya maido bojone ya. Nah. Terus tiyang niku kedah imbang, kula cocok lek kon apik kabeh ya ora iso, nggih napa mboten? Mesti enek salahe, mesti enek dosane. Lah awake dhewe bukan masalah siapa yang tidak punya dosa, tapi bagaimana kalau sudah punya kesalahan, cara memperbaikinya bagaimana. Nah gitu, kali pengawasan pengajian, muga-muga son-son Horek niki tambah laris manis. Amin ya robbal alamin. Di sholawatan jos nih. Biasanya kan lah gitu, tak sogok gitu. Ngawi keri ngono barang. Tak sogok keri ngono. Saiki wis sholawatan nggih. Sholawatan dhisik ya. Sampeyan dungane Rejeb, Sakban, Ramadan niku lho. Apal nggih? Allahumma barik lana. Apal nggih? Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Pun monggo daer sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Tangan diangkat kabeh. Sing paling dhuwur tak dongakne rezekine lancar, utange lunas. Iki tengah kok. Suwek kalake iki. Mbok yo disolasi apa piye? Kabeh. Wah angel lunase nek bungane. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ighfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ighfir lana dhunubana. Bareng-bareng Allahumma kita semua duduk di majelis yang mulia, menghadiri panggilan cinta dengan hati yang bahagia. Ayo kawan kita semua ingat pesan Nabi yang mulia, kado indah Isra Mi'rajnya, ibadah salat yang 5. Bareng-bareng Allahumma Ramadan
banter jamaah. Sak lapangan kudu banter. Masyarakat Tulungagung iso guyu kok nggih Tulungagung nggih sing son horeg sing ngaji sing selawat sing keri-keri ya iso dadi siji alhamdulillah muga-muga iso mlebu surga bareng-bareng enten iki urung karuan iso uga ya kula surga jenengan mboten surga tapi iso uga diwalik ngoten niku jenengan boten surga, kula surga. Boten. Muga-muga surga kabeh ngoten lho nggih. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Berjuang niku rena-rena, nggih. Perjuangan niku rena-rena. Kanjeng Nabi Muhammad niku nate pas Isra Mi'raj panggih kalian masyarakat tiang-tiang ingkang nandur niku langsung panen. Nandur panen. Tur yo ora ngenteni 3 sasi. Jadi langsung nandur saknalika dina niku nggih panen. Nandur saknalika dina niku nggih panen. Terus mantun niku Kanjeng Nabi nyuwun pirsa ngene malaikat Jibril. Jibril, sampeyan muni dalem ngono ya. Ben urip ngono lho suasanane. Sampai muni dalem pas tak delok Jibril ben koyok malaikat Jibril. Jibril jilbab pink. Kae kok enek masyarakat kaum kok nandur terus panen janjane kae sapa? Lho, jenengan napa mboten sumrep? Niku umat jenengan sing daleme daerah Ploso Kandang, Kedung Waru, Tulungagung. Lho mosok to? Nggih. Masyarakate niku seneng amal kesaenan. Jamaah ya sregep, sedekah ya sregep, karo dulure ya akur, karo tanggane ya akur, kon sedekah ya entengan, disambati tanggane ya oke, karo bojone ya ora tau cengkre, ora tau karaoke barang. Guyu nyapa iki ora tau ngeslot wis pokok seneng ngaji kabeh kuwi masyarakate panjenengan lho mosok to lah kok rupa tanduran mergi tiyang sing lakoni kesaenan kuwi padha kaya wong nandur masalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbat.
Perumpamaane tiyang nglakoni kesaenan inggih menika padha kaya wong nandur. Padha kaya wong nandur yo garek tandurane jenengan pengen napa? Pengen sing tanduran rega larang apa murah? Jenengan cara pengen nandur pengen dituku larang apa murah? Nandure apa? Jagung, jagung yo umume kae. Pari yo umume engko manut rega pasarane. Nek nganjuk lho yo brambang. Enek ora sing nandur brambang teng Dungwaru mriki. Lek nggone brambang yo nganjuk, mulane rupaku kaya nggih matur suwun. Sing diundang sing kudung ping lho. Mergo tak arani madu mangsa mang. Brambang iki rada larang. Tapi lek pengen tandurane larang ya butuh proses no. Winihe ya larang. Winihe ya larang. Terus tur ya suwi. Dadi yang nandur gedang sampe nandur duren kuwi engko ya nandure ya beda. Regane wohe ya beda. Nggih napa mboten? Gedang iki sampai mulai nandur wine sampai panen pira? Pirang bulan? Gedang ha. 6 bulan. Oh nggih, nggih nandur gedang. Nggih tangki kula. Oh tanggine jenengan. Tapi pun tukul gedange. Sampun kula ndedeki lek sampun woh ngoten biasane. Makane kula hitungi. Lah niki mungkin nandur ngoten 6 sasi. Mengke kula nah niku Mbok tareni. nah ngoten nggih. Terus lek mun jipuk taren ora? Taren, boten taren dosa. Dosa. Lah gedange tanggamu karo gedangmu gedhi ndi? Ngiten-ngiten ningali gedange, Gus. Mangke lek gedang niku murlin, niku nggih alit. Nah, niku lek mengke gedang niku gedang biar nika. Dawa ngoten. Kadang nggih rada bengkong gedhi. Sing nggunamu sing ndi? Nah, gedang raja niku sae. Niku kuwi nggunamu. Niku gedang raja. Heeh. Lek gedangmu sing ndi? Nah, lek gedang raja naka niku damel kolak. Ora sing nggonmu lho sing ndi? Pemula kan asoke wedang lho ngono. Nah, niku mbahas gedang niki bingung kula. Aku roh gedange dheke iki sing kuwi lho. Pendekar. Pendek kekar. Pendek tur mekar. Gon gedang yo, mek 6 sasi nggih. Saiki padha napa mboten antarane wektale nandur gedang karo nandur duren ora padha. Duren niku taun-taunan, mulai winih cilik sampai dadi wit ngantos saged panen, nggih to. Niku pun benten mangsane winih regane ya wis beda. Nggih napa mboten? Engko nek kadung duren iki panen, usum duren, mandak cuwilik sak dekem ngeten iki lho. Tak sirahe cah cilik-cilik ngene, regane 80. Nggih lho. Kula ndek iki bar tumbas dateng Magetan iki regane 250. Mergo pancen seneng duren. Nggih, pancen enak sing seneng duren enten iki. Sing seneng duren angkat tangan. Seneng duren. Duren iki maksudnya buah lho yo ora budak keren ora lho iki. Kira budak keren. Sing blas ra seneng duren, sing mambu tok wis ngurung-uren. Nggih, enten to nggih sing gak seneng duren lak wonten to nggih. Lagi mambu wis ngowelu sirahe. Nah, iki sing ngaceng iki loro telu. Sing gak ngaceng senammu debok kok derejane iki. Wis, enek sing seneng duren, sing gak seneng duren. Basa senenge tenanan, yo ngalang-alangi seneng karo gedang. Mulane regane gedang karo duren menang duren. Tapi ngoyone nandur luwih ngoyo duren. Padha kaya amal kesaenan nggih ngonten. Jenengan pengen oleh sing apik, anak sing soleh, sing pinter, sing abdi teng panjenengan, sing dongane jenengan mandi, sing ngeparkne Gusti Allah. Lekmu nandur ki pira? Lekmu nandur ki akeh apa ora? Lekmu poso piye? Lekmu sedekah piye? Nyemplungi kotak amal ning makom-makom apa ning masjid ngoten nika pas wayahe jemaah kotak keliling lewat. Ning kiwa ki enek 2000, ning tengen enek 20. Sing mbok lebokne sing ndi? Lak ngaku to wonge. Rumah saku timbang kotak amal iki aji ning kuwi lho. WC-ne terminal kuwi lho. Nggih to? Kencing 2000, berak 3000. Kula nate anyang-anyang entek 20.000 kok. Kencing berak ngono. Aji aji niku. Lah dhewe kadang-kadang leboni 2000 ngono kadang jaluke kuwatah kok. Bar maklung 2000 ngono ya Allah, sing joko-joko pengen bojo sing ayu montok punel. Sugih wis maratuwa wis rada arep bongko ngono kae nek sawahe amba ning omahe tingkat 7 Fortuner 5
Innova papat lek lho amin kalau bocah ini pojokan kalau Pak. Kalau bocah pelaku nenek kalau ngleboni 2000 ki penjaluke akeh. Malaikat arep nyatet nggo yu kemekel. Lah rupamu koyo gendul lele. Ono pengen reno-reno ngleboni 2000 penjaluke akeh rap. Yo ora sumput cara pondasi tanduran kurang gedhi. Ngono lho nggih. Mulane wong iki urip ning donya kaya wong nandur kamasari habatin. Mulane lagune Mbah Wali Songo nggih dakwah. Lir ilir. Apal pola jenengan? Lir ilir. Lir ilir. Tandure sumilir. Tak ijo royo-royo. Tak senggo temanten anyar. Tak senggo temanten anyar. Lir ilir tandure wis sumilir. Mergo wong urip iki kaya wong nandur. Biasa pengen ditanduri napa sembarang. Tandurane salat ya salat, manai ya salat. Nek sedekah ya sedekah, engko anak ya ahli sedekah. Ngaji ya anak ya ahli ngaji. Tandurane napa lho wong al-wala bisullah. Anakku ya gambarane panjenengan, jenengan ra iso nuntut anak kakean, tapi jenengan ra iso kei tuntunan. Kula niku sedih. Nyapa Gus? Mergo dina-dina iki kathah tiyang sepah nuntut anak tapi ra iso dadi tuntunan. Halo? Halo? Nek nuntut anake ra karo-karuan. Mulane gandengane cah angon. Penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu. Penekno kanggo mbaso. Dodot ira kanggo mbaso. Mergo wong ngopeni anak kaya wong angon. Ibu niku kados wong angon niku bahasa Arab ra'in kulukum ra'in. Awakmu kabeh iki wong angon. Wa kulukum mas'ulun an ra'yat. Cara bahasane Jawa rakyate. Mulane dadi tanggungane awake dhewe iki jenenge rakyat. Bu kalih sinten kalih rakyate. Sapa? Garwane. Pak kalih sinten Pak kalih rakyate. Ya bojone. Mergo bakal takoni kabeh. Sing rada abot ya wong lanang. Wong lanang tanggungane rada akeh wong lanang niki. Wong lanang niku surga nerakane wong wedok iki garek wong lanang gelem didik ora. Mane wong lanang iki rada rekoso, Pak. Halo. Abot lho wong lanang iki. Cilik rekoso, tuwek rekoso, mati ya rekoso. Tanggungane sampai akhirat kono kok cilik seneni mboke. Sekolah seneni gurune. Omah-omah seneni bojone. Tuwek barang ya seneni anake, ora iso nuruti lak seneni anake to. Bongko barang seneni malaikat. Ning akhirat seneni Gusti Allah kok. Mane dadi wong lanang iki rekoso tenan. Sok takoni jenengan, aja mek gawe anak tok, sok takoni anakmu ke mbok pulang salat ora. Mergo kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'yatak sok bakal takoni kabeh. Lah, sing jenenge ngopeni anake kaya wong angon. Wong angon sampean ro wong angon ora to? Wong angon iki ora arit lho, lek ngarit kan jenengan ngerit mriki terus beto mantuk lho. Angon niku mboten. Angon niku wedhus gawa rene, terus sere wedhus mangan ning ndi ben golek dhewe. Oh, sing lemu kae pengene mangan ning kono. Sing kuru pengene mangan ning kono. Sing rada dhuwur sing mangan ning kono. Dadi roh karepe wedhus. Mulane tiyang niku lek pancen angon wedhus niku ning burine wedhus. Roh karepe wedhus. Kok enek ngaku angon wedhus ning moh ning burine wedhus. Piyambake ning ngarepe wedhus, ya to? Sak karepe dhewe. Ora nuruti karepe wedhus tapi wedhus kudu nuruti karepe dheke. Kuwi janjane mboten angon wedhus, Pak. Tapi blantik wedhus. Ya saiki akeh wong ngaku pimpinan ning bakno tibake blan. Halo. Halo. Duwe anak ya ngono. Ibu lek pancen didik anak tenan roh karepe anak. Anakku sing barep iki wateke piye? Nomor 2 wateke piye? Nomor 3 wateke piye? Enek sing anak lahir cengar pinter pelajaran iki wonten. Bayu kula niku pinter pelajaran. Sakniki hafal Quran. Umlot, berarti S2 niku umlot. Bijine niku
pokok biji apik cara kuliah niku. Lah tiba aku adike pekoke ra karuan. Nggih, pekok pol. Bahasa Inggris iso ku yes karo no tok. Tapi kula pelajaran agama diniyah, pelajaran pondok paham, oh tibake Mbak Yune pinter ilmu umum, adike pinter ilmu agama. Adik kula senengane nyambut gawe, lho ngono iki terus piye. Dadi anak telu padahal sing ngetokne ya siji lho iki. Sing ngetokne ya mbok kuwi tok lho. Ya sing nguruni ya pakku tok. Ora enek urunane tanggaku barang ya ora enek. Mirip-mirip aku karo pakku kok, tak adik-adikku. Wateke ya dhewe-dhewe ngoten niku. Sing bajeng seneng pelajaran, sing aku seneng pelajaran ning pondok, sing adik kula senenge nyambut gawe, dhewe-dhewe. Mulane jenenge gadah anak gak pate pinter aja mbok peksa nemen-nemen, Bu. Kadang meksa anak. Kowe ora iso pinter kaya kae. Lah nyapa ta, Bu? Iki lho ndelok rapotmu lho elek. Mosok matematika biji loro, bahasa Inggris biji papat. Terus matematika biji 5. Wah, iki jane rapot apa catetan utang. Ngapunten, Bu. Anak ya pinter. Ngapunten, Bu. Iku senes rapot kula dereng diparingne kalih Bu Guru. Lah iki rapote sapa? Dibuka walik jenenge Sumiati. Rapote mboke dhewe kok piye? Jadi sing pekok anake apa mboke? Lah wi ngakuno. Mergo wong nandur. Lah wong nandur nerno kathah. Kaya ngeten iki lho acarane iki lho. Enek sing bagian ngaji, ya pancen ya isone ngaji yo. Aku pokon usung-usung son ya ora iso. Enek sing bagian iki lho panggung, enek sing bagian hadroan gamelan, enek sing bagian vokal. Enek sing bagian nginceng iki. Biasa iki, dene ngincengi wong adus barang ya biasa iki. Bagian moto, ana sing bagian delok jamaah, bagian son. Son iki ya penting. Mulane kula mboten nate jenengan tingali video teng YouTube. Kula maido son mboten nate. Wis to. Lek mungkin kula pernah nih anu Mas midheke ditambah kedik, efeke disudo. Paling ngonten, tapi kula mboten nate maido son. Mulane terkenal kiyaine son horeg ya kok kono barang kuwi. Mergo lek gak enek son pengajian ora dadi. Ya apa ora? Lagi tukang son nek bakno purek kalih kula. Son ora penak ngene-ngene dikukuti pegaya lingak-linguk. Lah wong semene kian sak lapangan apa ya krungu ngajiku tanpa son. Oh, krungu ora kupingmu. Dewi sampai gorokan kula telas suarane ya ora bakal krungu, nggih napa mboten? Son berarti son iki penting napa mboten? Penting. Di bagian lighting, celorot-celorot niku ya penting duduhi ning kene lho enek pengajian. Padha-padha lak lightinge lak pun anu to nggih. Pun ketinggal, oke lho ketoke pengajiane ning kono lho. Bingung wong ancer-ancere bingung, Pak. Iki wis tekan UIN 1 kok ndi jere ning poso kandang lingu. Oh lagi lho celorot-celorot ke lho. Oh menggok ngiri, Bang Jo menggok ngiri. Ya. Lho, ngono kuwi ya barokah lightinge iki. Muga-muga lightinge ya laris. Rejenge barang ya ora nek rejing ya gak ketok lampune barang ki lagi sing masang ki. Iki derek lampu ki ya gak ketok lho ki. Mulane wajahku bersinar to. Aku gawe anu kok bendina. Gawe sunscreen aku. Aku gawe sunscreen. Aku lek awan gawe sunscreen, lek bengi gawe sunlight. Sunlight ki apa? Nggih korah-korah. Lunyu ra iku. Lah niki mengke lek jenengan mantuk, kula mantuk, lha iki sing ngusung-ngusung son iki bongkar. Urung lebakno petuk lapangan sing bletok, ya ora. Lapangan sing bletok wis cek ngambal ping pira, gak iso, truk mlebu ra iso. Mesti engko ditambal gawe apa ngonten, wis cek nyurung-nyurungi pikepe niku wau. Terus niki lampu ki penekan. Wah, tanpa alat pengaman lho iki. Wis lho polahe wong nyambut gawe rena-rena. Mulane antarane ganjarane sing ngaji kambek sing nyediakne pengajian kambek sing dijekne niku cara menggah kula nek masalah ganjaran. Lek mulyane ketoke mulya kula ning ganjaran iso uga malah mulya niki lho tukang son. Mulya niki tukang rejing, malah mulya jenengan kira-kira. Senajan to ketoke kula teng inggil. Lho nggih. Kula niki badhe ngaos saking Grobogan. Nah, Grobogan pundi ya? Nggih, Grobogan. Teng lapangan janjane panitia pun kula aturi. Mas, lek udan-udan ngene iki aja mbok kek lapangan.
dekeken radosan sing papingan utawa sing apa ngene kae radosane diaspal, diaspal. Terus kayak ana terop, mergo musim hujan aja mbokek lapangan. Nyapa Gus? Mergo nyamari lek udan. Oh, mboten teng Grobogan, teng Blitar, teng Blitar. Teng Blitar dateng Garum, Garum napa Gadusari supe kula, teng Blitar pokok. Mas aja mbokek lapangan, Mas. Acarane jane acara masjid. Jadi ciri kula teng ajeng masjid ngoten malah siare ketok, pengajian ning arep masjid. Wonge koyoke kurang marem. Oh, anu kowe jamaah ben sekeco ben penak kayak lapangan. Karepe apik ning prakteke ra pas. Udane awit jam 11. Udane awit jam 11 sampai jam 09.00. Kula minggah panggung tasih udan. Alhamdulillah sing teko golongane jangkrik, kodhok, welut. Jamaah enek tapi nggih teng terope ini kok. Dadi teng bakdone lapangan enten paping-paping dadi jamaah ndek kono. Bayangno jajan. Aku ceramah ning ngarepe lapangan sing renek wonge terus tak jak selawatan ngene-ngene. Semua tangan diangkat. Allahumma barik karo ngene-ngene. Lebih wong delok kok dodoano, Gus aku ndak gendeng ngono malian. Halo. Cara renek jamaah panitia yo bingung. Kula sing ngaji yo bingung. Loh, berarti lak saling butuh to apa mboten? Saling butuh kabeh. Antarane sing ngaji, sing dijekne, sing gadah shot. Saling membutuhkan semua, mulane dadi wong aja dumeh. Aja rumangsa paling penting mergo kabeh wong kuwi penting. Halo. Jek iso dijak ngaji ora? Asik nggih? Sampai jam piro biasane? Piro? Jam 1. Meni jam piro we? Sampai subuh. Iki jane pengajian pewayang jane iki ya. Nek dagelane bocah sampai subuh aku. Limbukan yo renek sampai subuh yo. Oh, tak terus deh ya. Jadi orang itu punya kepentingan masing-masing, punya fungsi masing-masing. Cara bahasane wong sepuh. Donya iki isine 5. Mulane 5 niku angka kramat. Mulane kula matur cahangon penekno blimbing. Le blimbing iki pojokane enek pira? Enek pira? Nyaut to sampai subuh kok. Enek pira? 5. Mergo 5 niku angka kramat. Salat enek 5. Zuhur, asar, isya, maghrib, subuh. Jadi kan sing sregep sing di subuh. Subuh melek napa mboten? Melek, bar melek ning jeding nggih to. Nguyuh, bar nguyuh terus turu neh. Lah ya odong waru ayu-ayu ora patek cewek ya. Ya bar nguyuh turu neh Pak urung cewek lho Pak wi Pak. Gila nih wong. Ya wudu, tarhim langsung budal teng masjid. Salat 2 rakaat sakderenge subuh, qobliyah terus salat subuh. Wah, jos niku. Terus dhuwur abot ora dhuwur. Abot ya rada gak ya. Nek wong repot pi abot pi. Pas kadung mancep ning sawah, kadung nyambut gawe, ki rada abot tapi ya diusahane panggan. Nek rada sepi malah sing dhuwur niki biasane. Nggih, masjid gedhe kaya apa dhuwuran, wis sak-sak wis kakehan menan. Kadang ya wong 5, kadang ya wong 2. Masjidku wong 2. Aku karo pakku tok. Wes. Terus lek ngasar biasane lek cara gadah TPQ ya cah TPQ niku sing jamaah ujian ya cah cilik-cilik niku kok daerah kok sing ngandan kok cah cilik jos kula seneng kula. Kok enten masyarakat Ploso Kandang enek musala enek masjid sing ngandan kok cah lare-lare ali cah nom-nom pujian lare nom. Generasine enek berarti sing bakal ngopeni masjid. Tapi umume sing ngandan ki wong tuwek nggih napa mboten? Tarhim apik ya, Pak. Shalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Bos wadan wong tuwek lho. Aku mikir, lah tarhim ning ndi wonge? Lah kok tibake kaset kok. Ya toh? Gusti Allah ngedone rahmat rasida. Kat malaikat Ploso Kandang lho kat. Masjid kalau enek wong tarhim enak
kek ana rahmat. Lho lah kok balik neh rahmate gandang mbok kekne ngapunten Gusti niku wau kaset. Dadi nek malaikat kecilik musuh wong ploso kandang. Wis. Kok sing ngadan cah nom cocok kula. Cah cilik-cilik cah TPK mati niku kula cocok. Seneng. Mergo regenerasi. Maghrib rame apa ora mriki jamaahe? Wis mari kok manjinge ya, kerjane wis mari, biasane rame. Ngisak rada suda sithik, paling barang ki ya ora enek sing ngisaan barang ya. Pemantuk ngisaan. Ngisaan. Aja seneng pengajian selawatan rame-rame tapi ra ngisaan. Magah nggih, tak amal 5 kok keramat, salat enek 5. Pancasila enek 5, rukun Islam enek 5. Balonku ada rupa-rupa meletus balon. Oh iya. Pinter loh. Masyarakat yo enek 5. Napa mawon, Gus? Enek sing dadi jempol, Pak. Jempol niki pejabat. Imang Pak Lurah, imang di Pak Lurah cek melu ngaji apa wis protol wis wonge. Nah, protol imang Bapak Pak Jenderal nggih. Nah, Pak Lurah Ploso Kandang niku iki pejabat iki. Jos. Kabeh wong pengen dadi pejabat ya lho. Mergo gagah, dikawal wong akeh, dihormati wong akeh. Mriki lho. Simbole iki kok simbole jempol iki ya. Jos. Paling foto karo wong. Ayo gaya bebas. Gaya bebas sak ngene to. Jos. Iki jenenge pejabat. Iki jari apa jenenge iki? Lunjuk, jari telunjuk niki nuduhke wong sugih. Wong kuwi lek sugih nduding dadi mara ning mall utawa ning Alfamart kok jenengan ceklan duit arep nduding apa pede kok kelo aku tuku rokok sing larang dhewe tuku jajan ciki tuku ya toh beras tuku kasir kok cek ketok ayu tuku saking go mulih wong sugih tak penake dhewe pancen iki wong sugih wis tengah niki kiai dhuwur dhewe lane kiai kuwi duduk perkara sepuhe tapi digatek karo masyarakat napa mboten manfaatin di masyarakat napa mboten alhamdulillah ning daerah Ploso Kandang daerah Tulungagung kathah kiai-kiai ngalim ingkang barokahi kula panjenengan muga-muga seduwanten anak-anake keberkahan para yai Allahumma amin kiai sing dituwekne kula bareng ngaji ke Solo kula ke Jogja apa Solo lali kula antarane niku enek dituwekne tapi duduk wong jenenge Kiai Pleret Toba enek sing gak rupa wong jenenge Kiai Slamet apa Kiai Slamet kebo kuwi celokane yo kiai kuwi mergo dituwekne dianggap keramat karo masyarakat jadi wong kok dituwekne dianggap keramat niku berarti yo kiai terus niki jari apa jenenge iki apa jenenge apa jari Anis lagi lari-lari nem-neman ya ini iki cah nom-noman sing gaene milik selawatan iki sing gaene iki cah nom-nom iki senengane macak tur macak sak macak pantes nggih to nggih mulane ali-ali jenengan gadah ali-ali utawa akik sing apik nggone ten mriki ya ki akikku barang iki ya karo aku pamer akeh barang iki mergo cah nom-noman lek macak sak macak pantes kaya kudung pink iki jane sing gawe kudune cah nom mas sing gawe wong tuwek iki rada kasus sithik wong tuwek kok kudunge ping hukume makruh oleh ning luwih apik aja nyapa Gus nggarai wong lanang keblondrok dikira cah nom tibake wong tuwek aku tahu kok ngono kuwi arep budal ngulang ngaji ning pondok montoran arep kuwi nek cah wedok bodine ya apik Pak jane Pak kene lanangan normal kok tapi gedangku ora gedang kulin kaya MC ngene ora gedangku ya raja kemeng ya dewa gede tur dawa lah kene cek normal kene cek menungso lanangan normal delok wong wedok ayu bodine apik yo seneng ya wis mari ngono dhek kudunge ping cah nom iki aku numpak motor beat tak salib arep tak salib tak taruh monggo kan DSMI kan ya lumayan menawa lek kenal aku menawa basa tak cideki iki kok curiga ambune kok balsem tenan ora lah ki paling ngambune wong liya. Nggo saka Bangjo pas ning ngandingku. Tenan mengohi lha kok untune garek loro to, Bu.
Monggo Gus dulu Lah kok kaya mak lampir aku ya ngono. Nggih Mbah, monggo, nggo putune kok. Malah keblondrok aku. Kudunge ceting. Mulane sing pantes macak wong cah nom, sing pantes macaki cah nom iki lho. Lah ngene ning kene. Lah ibu-ibu niki lho, ibu-ibu jenengan sing gadah putra, sing gadah garwa, jenengan iki bentuke cilik, iki jenenge apa? Bentik. Bentik niku bentuke cilik ning efeknya luar biasa. Nggih. Dia bisa menggapai tempat-tempat yang tidak bisa digapai oleh biji liyane. Contohnya ngresiki upin. Ngresiki curek kok. Karo ngecek pitike sesuk wayahe ngendhok pura. Lah gawe iki to Pak nggih. Gawe jempol yo jebol silite pitik. Dadi yo gawe iki. Wong wedok niku telaten. Wes tu. Kula alah takon wong lanang-lanang, rene bojone sedina rong dina bingung kok. Kula niki delalah gadah mara sepahi tebih. Mara sepah kula niku Jambi, Pak. Jambi. Semerep Jambi to nggih? Semerep Jambi napa mboten? Ngantru ngulon. Ngulon terus sampai tekan Sumatera. Jambi Sumatera. Jadi nalikane garwa niku pamit mulih. Mas iki mara tuwa apa bapak duwe gawe arep ngirim napa-napa. Izin mantuk. Ya pirang dina, seminggu wae. Mantuk, kula mboten saged ngetutne mergi kula kathah apa namine jadwal ngladeni tiang-tiang kathah ngaten. Aku iso ngeterne tapi aku ora iso milu sampean, tak ten di bandara. Nggih Mas, mantuk seminggu. Seminggu koyo wong linglu kok, Pak. Sing lingu golek apa-apa ora petuk. Wong lanang iki gadah kelemahan, Mas yo cerdas kaya apa wong lanang. Ra telaten wong lanang. Nggih napa mboten, Bu? Gampang klimprak-klimpruk. Dekek anduk teles, ya toh? Wih, dia kayak klambi yo sak nggon-nggon, dekek kethu serban sak nggon-nggon. Ngenten iki arep ngaji wis dicepakne wisan. Kok gawe jas apa? Biru ae apik. Sarunge apa? Sing kae, sing batik kae. Cempake warna apa? Sing pink aku ben apik. Nyaman kok sing pink. Ketune ning kono. Jadi cepakne kalih bojo kula. Lah nek bojoku seminggu iso lingak-linguk kok. Wes tuh. Enek bojo kula kok kula goleki serban kula gak petuk. Kowe iso geger kok. Aku meneng, aku roh lek takoki bakal seneni aku. Meneng tak goleki dhewe. Setengah jam ora petuk-petuk. Serbanmu tak endi. Lek tak takokne geger lho, bojoku repot Bojoku pas wayahe ngopeni tiang masak ngono tak ganggu nesu. Serban meneng di. Nyapa to, Mas? Ora iso goleki barang. Golek apa omongo? Serban to ning di serban. Wong lanang golek apa ora petuk. Karo gremeng ngene petuk setengah menit kok. Dudune aku ki lho matane melek matane. Kok mataku malih peto ngene malian. Tapi wong wedok niku telaten. Ya. Wong lanang sing ngroso. Sampeyan pun gadah putra, Pak? Alhamdulillah. Oh, nis. Garwane nembe? Tunggal ya wes. Nembe enten kelanjutane berarti. Pripun? Nembe berarti kan enten kelanjutan. Oh, nis tunggal teng ler, tunggal teng kidul. Wes. Sampeyan karo bojo sampeyan terus ndi kira-kira? Iso kula. Terus jenengan. Saiki tak takoni. Jenengan gendong anak pas nalikane cik bayek. Kuwi kuat kirang menit. Gangsal menit wis ra kuat ya. 10 wis ngoyo wis. Ngoyo. Napa malih lek pun nangis ngono lho. Wah, iya kok. Wis bingung. Mboke duwe mie, lho sampean mie rata. Ah, niku. Heeh. Dadak uyek lek kula. Yo aja mbok uyek kok ya. Nggih. Dadi wong wedok niku arep gendong jam-jaman kuat anak niku. Nggih napa mboten? Wong lanang ki lho. 5 menit wis notok, padahal rasa iki lho carane apa-apa iki. Nggih napa mboten? Wong wedok karo wong lanang ngalem. Kula niki lek pas bojoku arep masang gas, sing ngongkon masang gas kula. Nyapa ora mbok pasang duwe, wedi mbledos. Lah mbok kira lek aku sing masang ra iso mbledos apa piye? Lek mbledos kan aku malih bongkok dhisik to Pak malian Pak. Piye to? Rumah saku kok ditumbalne to rumah saku karo bojoku. Tapi wong wedok lek petuk wong lanang ngalem ning janjane lek ning ngarepe anak sing gagah malah wong wedok. Lho nggih napa mboten? Anak nangis dikekne wong wedok. Mergo sing duwe mik ya kono.
Kadang yo iki padahal kadang lek bengi yo ngemik kono yo. Cek ngemik to. Kondisional heeh. Lho artosipun wong wedok niku rasa. Bukan karena fisiknya, tapi kasih sayang terhadap pasangan dan anaknya. Tepuk tangan buat ibu-ibu, keren. Ini wong wedok hebat. Nah, di antara kelima ini tidak ada yang lebih mulia. Kabeh padha sing kados kula aturaken, renek sing luwih tentunya niki. Saling mengalahkan. Ora enek sing paling kuat rasa mendominasi mboten wonten. Jenengan nate sut napa mboten? Apa to? Sut jleng niku lho. Apa jenenge lek Pucang Laban namine napa? Oh, jempol karo jentik menang. Nek kuwi jenenge apa jenenge? Sut ya. Jempol karo jentik menang pundi? Menang jentik. Padahal jempol iki gagah. Sak gagah-gagahe pejabat. Kalah karo bojone dhewe ta omong iki. Iki koyo lurah jenderal Gowudi nggawe blangkon koyo warok imang. Ini putuk bojone ya lingak-linguk lho wile diketaki no. Lho nggih, kula gadah rencang jenderal. Wis dandim teng pundi ngoten. Tapi karo bojone semenani iso lingak-linguk kok. Ngoten. Omong kula Gus nyapa. Kula jenengan paringi donga ben nyapa. Bojo kula niki lho kersane mboten galak nemen-nemen, kleru wong wae. Ya nyapa Gus, bojoku luwih galak kok piye wae. Kene yo lingak-linguk kok. Mosok jenengan mboten wantun, aku wani, ning bojoku luwih wani timbang aku yo. Jadi jempol kalah karo saiki dilanjut. Jempol karo buding, jadi telunjuk menang pundi? Menang jempol, Pak. Nyapa sak suge-suge wong kalah karo peraturan daerah, peraturan negara. Bos rokok gede Kediri jenenge Gudang Garam. Nggih to? Nggih ya. Ora nek Gudang Garam Kediri ra sugih. Pendapatannya paling gede ya Gudang Garam. Gudang Garam biyen iki regane sedasa, cilikan kula sedasa, mundak 12, mundak 17. 20, saiki 28 sakniki. Pinten sakniki 28 nggih Gudang Garam nggih. Lho Gus, kok mundak regane mbakune apa mundak? Mboten bea cukaine mundak. Lek bea cukaine mundak, sing mundakne sapa? Yo negara. Bagian perbea cukaian lho. Berarti pasang surute usahane wong kuwi negara iso nentokne. Artosipun wong sugih kalah karo negara. Dadi duding karo jempol menang pundi? Jempol. Saiki terakhir. Duding karo jentik menang ndi? Duding karo jentik menang ndi? Jentik sak galak-galake cengkrene wong wedok, Pak, kalah karo wong lanang nyekel duit. Ya ora? Ya ora? Kok jenengan bakdo bayaran tanggal 6 mbok kene bojomu, lulut bojomu arep nesu wis sungkan wisan. Kopi cemepak, gorengan cemepak. Cemepak pindang, dok barangkali cemepak. Malam Jumat rambut jaluk wah nyepet dhewe kok wisan. Ten ngono. Lho niku wong wedok. Tapi nalikane jenengan pas kentekan duit galak, Pak. Biyen nom-nomane bojone jenengan. Bang saiki dadi bojomu pas tanggal tuwek dadi kembang api. Ter ngonten, pamane tanggal tuwek, wah kuwi dadi bom atom. Ya ora, Pak? Oh lho, rawani muni nggih nang ngene bojone kok Dek. Tapi nek tanggal 6, wah jos tanggal tuwek. Wedange dadak mbok cepakne. Kayak nek bubuk sam dhewe kan lho. Nek sarapane mek sambel karo tempe tok karo kerupuk lan ndoke ndi? Ndoke sapa diceplok ndokmu gelem. Terus piye ngene ya? Galak. Malam Jumat jenengan pengen. Oh iya, wis awake diblonyoh balsem kok piye wae. Mbok tabrak wedangen mesti piye. Nah, tapi lek karo wong lanang sing duwe-duit wong wedok niku lulut. Bojo kula nesu. Ora tau kula debat mboten nate. Jenengan nek bojomu nesu aja debat, Pak. Bojo kok ketok muring-muring ra cocok ngono. Enek sing ra cocok ora perlu tak debat, meneng ae. Mobil tak panasi, po motor tak panasi. Bojoku sing nesu meng tak candak tali gocine. Kok tewu piye ya iki lho sor. Candak tali gocine lebokne motor, lebokne mobil, gawa ning Ramayana. Iya wis mesam-mesem kok, Pak.
Mergo nyuwun sewu wong wedok senenge blanja. Ya apa ora? Nggih napa mboten? Bawa ning nggon Ramayana ning mul. Mul apa mal to kuwi? Oh, lha ya mulya napa Mulyadi? Wis sampean beto teng mall wong wedok wis saweneng tak gandeng tangane Pak teng Matahari Pak. Nggih, ben romantis ora lek tak culne kuwi sembarang-barang kok. Jadi kula goceki tenan regane larang-larang apa ambine kok. Nggih larang-larang kok. Dadi aku ceki ngoten kemawon. Kalau Mas kata api ojo kayak nggon angker aku ya ngono. Yang nggon tas sik masalahe. Terus nek nggon Mas arep menggok, Mas kena Mas api-api ojo ki nggon kuntilanak karo drumbu aku ya ngono. Jadi mlaku tok niku ngubungi Matahari. Ya tuku apa? Akhirnya tuku pentol ning arep mall niku wau. Tukane 10.000 wis plempoken bojoku itu. Wong wedok kalahe karo wong duwe duit. Maka banyak wanita yang meninggalkan suami karena menemukan laki-laki yang lebih punya uang. Bodone wong wedok nalikane sing lanang melarat pas gak duwe duit geblak kegoda bolak-balik. Wong mara tenggene kula mergo bojone digondol garangan. Ya kok gelem to Mas? Ya sing duwe duit kono kene pas ra duwe duit. Ngoten niku. Iki cobane wong wedok niki. Cara jere cah-cah ya to, sing tulus kalah karo sing berpulus. Ultraman berubah mergo enek tanda bahaya, dan dhek berubah mergo enek sing luwih duwe segalanya. Kuwi jere cah nom-nom ngono kuwi. Wong wedok yang mlidut ngono. Ning lek wong wedok salihah, apa meneh bar tau ngaji karo Gus Baru ning pelosok kandang lapangan kae koyoke Gus Baru kae tau matur lek cobane yo ngene iki tak empete sik wis. Nah, mergo barokah ngaji ya iso ngempet tenanan. Akhire dongakne tirakat bareng-bareng, riyadhah bareng-bareng, dadi wong mulya bareng-bareng. Lah nalikane mulya, nalikane sugih duit, cobane wong lanang ndek kene, wong lanang dicoba nalikane sing lanang duwe apa-apa. Duit nyekel ya toh, gaene metu komah, bojone wis tuwek. Bojone wis umur 45, umur 50. Biyen bodine koyo gitar Spanyol, saiki koyo bedug masjid kok. Wis gak menarik, iki duit akeh sing karep kambek aku wong wedok ya akeh. Cara ning room karaoke no piye? Cara jajan ning komplek kriyan no piye? Nek nggunaku guyangan kono. Etane sithik ya kandhek. Cara ning daerah Kediri semampir ya enak. Wapal kene langganan kok padane. Langganan ngaji ya, maksudnya ngaji ya, ngaji. Mbah Yai kok langganan. Langganan ngaji kula. Lho, kene nerusne kiai-kiai sepuh kok. Ning guyangane enten pendekare kiai. Ngopeni ngoten-ngoten niku jenenge Mbah Hakim. Ya ta, Mbah Hakim Sekar Putih. Sekar Putih iku yo antik ya. Nek Kediri yo Gus Lik nika. Nggih. Nek Kandhek ku ya nek kiyaine jenenge Mbah Yai Masruhin sing enten Habib Abu Bakar niku. Oh nggih ya. Kene terusne kono. Kadang aku yo ditawani kok kadang. Bareng ngaji tawani kok kene rumangsamu. Gus pinara wala. Mboten aku pas nganggo duit kok karo dene yo an. Mboten kula wedi oleh Gusti Allah gratis. Walah gratis to mbok yo mongket mang aku ya kon. Kalih guyon nggih, mboten napa-napa nggih. Lah cobane wong lanang pas duwe duit. Dhek kegoda wong wedok liya apa ora? Mergo sing luwih enom akeh. Tapi mergo wong lanange ki yo dijak ngaji karo sing wedok ki. Lah iki wong akeh lanang akeh ki. Oh berarti cobaku yo ndek kene iki. Pas duwe duit pas mulya. Kok jenengan ngenyangi? Wong lanang senajan to mulya kaya apa kok ngenyangi babakan wedokan niki. Wah, skandal ra karo-karuan, geblak jenengan. Wis to, geblak. Niki tenan gasang rasani sapa-sapa iki pepilinge awake dhewe. Makane kudu iso ngempet. Ya wis ngempet tenanan ya wis digawe piye, bojone dipacaki to, Pak. Yo lek kurang ayu ya dipacaki ayu, kon senam apa piye ben ketok kenting ngono apa piye. Jenengan kerja keras ra apa-apa sing penting wedoke ayu. Sing lanang ning sawah ya dilosne, babati apa jenenge ngono kae? Jagung babati tebu ra masalah. Lah akeh to ya sing lanang ning sawah gleput sing wedok senam ngono lah ya akeh to ya. Heeh, kuwi cara bahasane Nganjuk no, mama keren papa ra kopen.
mama glowing, papa gulung. Halo. Jadi ragati tukokne klambi. Wanita itu kabeh padha, Pak. Wong wedok kabeh padha. Rasane ya mek padha. Ning bedane penasaran ngono tok. Mesti mbok rasani kok. Gus Baru muni ngono kaya tau jajal kabeh. Tapi ora penak balik. Padha kabeh. Kowe kok arep ganti wong wedok liyane sing luwih enom. Kowe kok panggah enek kurange. Ganti neh enek kurange. Mergo nyapa jenengan kurang syukur. Kok kari-kari yo balik kabeh bojomu sing awal koyo sinetron Indosiar ngono kan lho. Iya toh? Selanang selingkuh kayak basa wis luwara bangkrut balik neh karo bojone ya toh. Lah iya. Lho tiyang iku yo ngoten niku. Cobane wong lanang wis ngoten niku iso ngempet ora babakan gedang kuwi mang. Makanya masalah bondo karo rupa iki wis gampang didandani kena digoleki kena. Sing penting akhlake bareng-bareng ditata, barokah ditata bareng-bareng. Jangan pernah meninggalkan orang yang pernah menerimamu apa adanya. Baik karena rupa ataupun harta. Rupa bisa dicari, harta juga bisa dicari. Tapi orang yang menerimamu apa adanya tidak datang untuk yang kedua kali. Tepuk tangan toh terus ngrungokne ora wimong. Halo. Dong. Ding. Dan niku lho nggih. Jadi ngoten niku. 5 iki dijogo kabeh, mulane penekno blimbing kuwi. Dingge apa? Basuh dodot ira. Dingge basuh dodot awake dhewe iki lho. Ning atine awake dhewe, ati iki cara wong nudo. Lah, ngresikne ati gawe salat 5 wektu, ya rukun Islam ada 5, ya Pancasila ada 5, ya ngreksa 5 perkara. Persatuan bangsa Indonesia niku wau. Pun saiki selawatan dhisik ya. Apa iki selawatane apa iki? Anu, apa jenenge wi? Iwak bandeng iki lho, apa jenenge wi? Wi lho ya, masuk ya. Nadane ndek-ndekan wae. Muhammad. Tangan diangkat.
telah kembali, lantunkan sholawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, nur rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala barang. Oh tiada terkira Itu segala-galanya. gala-gala. Ku rindu teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria. Ku rindu akhlakmu ketika bersuah, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika umat merajuk. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika umat bersedih. Tangan diangkat kabeh. Kini kita telah kembali, lantunkan sholawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira Lawan Nabi Muhammad. Sorok wis koyok Roma, Bro. Jadi MC ini Roma kelapa. Terus Roma kelapa. Alhamdulillah. Muga-muga rektan iki akur. Ya, di wong sing gadah son pundi. Mergo nglumpuk tiyang kathah niku kadang-kadang kon cocok ra dianggo. Lek urip dhewe nek enak ra perlu bentik, ra perlu tukaran karo sapa-sapa. Tapi lek urip wong akeh kadang-kadang ya ngoten nika, nggih to? Kadang nggih enek akure, enek senenge, kadang enek iren-irenane. Lek kancane nampa tanggapan, aja diduni rego. Lah enek ora ngono iki. Wis nampa kok kene rego semene wis cocok, ngene oleh pira wae kok kono. Semene. Karo aku lho semene wis oleh. Ngono iku ora oleh. Kancane oleh rezeki malah dislidut, disleding, ya to? Wis pokok ben akur piye ben padha mlakune pripun. Kula dongakne dalu punika barokah sholawat sone muga-muga awet barokah. Nek perlu nambah barang sing apik-apik tur yo muga-muga memberikan dampak positif di masyarakat, nggih. Dadi lek pas wayahe acara Agustusan pokok ditata kalih polisi ngeten-ngeten manut kemawon. Penting padha mlakune ngoten lho nggih. Amin ya rabbal alamin. Ya, kula mboten saged ngantos dalu. Benjing-injing niku kula teng Sulawesi. Dateng Palopo, dateng
Pokok perjalanan 9 jam yai. Ing Makassar niku tasik 9 jam. Jadi isuk kula berangkat. Begini ngaji teng pondok pesantren cabange pondok kula riyin. Jadi kula mondok teng Krempiang Nganjuk. Jadi gadah cabang pondok pesantren dateng Palopo niku wau. Sulawesi Tengah. Dan niku Mbah Yai dawuh oleh longgar ruah-ruah isinen pondok jeneng kono. Kene dadi cara tentarane bagian infanteri lho. Manut karo jenderal. Mbah Yai iki bintange iki jenderal wis gak bintang 4 ora Pak, bintang 9 Pak pesan Pak. Dadi suwakeh kene siap tok nggih Yai bedal. Dadi niki ngedum wekdal ngedum tenaga. Muga-muga jenengan ya sehat kabeh. Nih, muga rezekine kathah. Anake soli-solikah. Anake yo kathah. Lanang akeh duwite sing wedok gampang metengan. Allahumma amin. Amin. Guyon kula aja dilebokne ati ya. Dilebokne paru-paru ra apa-apa. Hanya apa Gus, menawa lek iso dadi separuh nafasmu. Nah, dalah. Tak derenge kula jak istighfar tak kula jak anu. Niku lho, sallallahu. Oh, selawat Jibril nggih. Tapi anu, lampu HP-ne dianu kakne flash-e. Nah, mumpung tiang kathah. Oh, malaikat ya ngrekam kon dulur kono. Pret. Wong poso kadang selawatan ngoten. Sing gelem ngempakne lampu kula dongaaken HP-ne ganti iPhone kabeh. Wis sing amin HP-ne apa ora roh aku. Monggo kabeh. Oh, beh. Ya urung kae. Solikin Sumiati, Jumadi barang kae ya urung. Heeh. Sedanten. Urung sing kono ya urung ya. Sampun kabeh. Pun danten. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
mugi sing hadir paringi sehat walafiat, masalah dipudari kali Gusti Allah, sing gadah sakit tinggal diparingi waras, sing kirang arta muga-muga cukup, sing anake sekolah mondok ilmune manfaat barokah, duwanten sing teko niki saged istiqomah ibadah, bijik bareng-bareng oleh ridane Gusti Allah. Kabeh mlebet swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Son nggih muga-muga tambah mantep, tambah barokah. Ya sadurunge donga mahal qiyam nggih. Nggih to? Nah, pun sing rokok-rokok dicecek riyen rokoke ngurmati Kanjeng Nabi nggih. Yes. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فتنزل العرش طربا واستبشارا